Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bernama Mas'ud, beralamat Desa Sumberdukun, Kecamatan Ngariboyo, Kabupaten Magetan, Provinsi Jawa Timur, Indonesia. Yang saya pertanyakan kepada Gus Mukhlason mengenai masalah yang sudah kita laksanakan bertahun-tahun, bahkan sudah ratusan tahun, yaitu mengenai masalah doa atau kita sebut di Jawa atau Pulau Jawa dinamakan dzikir fida. Nah, itu sudah membudaya sampai desa-desa, sampai ke pelosok-pelosok. Dzikir fida itu bisa menebus dosa bagi orang yang sudah meninggal. Walaupun sholatnya juga belum katakan ilaliko, ya katakan tingkatan syariat. Nah, bagaimana cara kita untuk membebaskan dari orang yang sudah meninggal dibacakan dzikir fida atau sedekah untuk orang yang sudah almarhum atau almarhumah? Ini saya mohon jawabannya Gus Mukhlason, dilihat dari segi syariat dan hakikat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Walaupun tadi miturut surah Al-Isra mengatakan sapa wonge tatkalane ning donya mripat atine wuta mongko ning akhirat ya wuta. Hubitat a'maluhum wa ma lahum min nasirin. Ingat, di alam itu tidak ada yang bisa menolong. Tidak ada datangnya pertolongan. Pertolongan yang ada itu hanya dari Allah. Nah, mengenai ahli kubur kita yang sudah mendahului kita. Katakanlah dalam posisi wuto, meripat rohnya atau kegelapan alamnya. Melalui doa fida niki, dzikir fida yang sampean maksud. Piye carane wong sing ana njero alam barzah itu mendapatkan pertolongan sangka Gusti Allah. Kanjeng Nabi sampun ngerawuhake menghadirkan satu hadis. Idza matabnu adama ing qata'ah. Tatkala anak putu Adam iki sudah meninggalkan dunia, maka terputuslah semua segala urusannya kecuali 3. Shadaqatin jariyatin au ilmin yantafa'u bih awaladin sholihin. Ngapunten, sedekah jariyah gak mungkin yang beliau lakukan karena duduknya di takholi terus. Ilmu yang bermanfaat juga orang. Wong ilmu ini belum disandang, belum diterima. Ilmu sing kula maksud iki ilmu sing kanggo mengesahkan Allah. Tinggal setunggal secara syariat adalah anak soleh yang selalu Loh, iki isoe ngangkat lan nyelametno keluarga kita yang sudah mendahului kita, bukan ngapunten ya, yang bisa menolong itu wujudnya anak iku ndak. Mengapa di situ ada kalimat soleh? Tidak hanya awaladin aja, tapi ada solihin. Mengapa harus ada sifat yang dijelaskan? Mana sih anak yang soleh iku? Anak sing ya opo? Tergantung pandangan dugi pundi.
Tadi saya katakan menungso iku ya jasmani ya rohani. Nek munggih menungso liya awaladin soleh, anak yang soleh iku anak yang al-imtithalul awamir wastinabun nawahi. Dalam segi hukum syariat selalu dijaga mana perintah, mana larang. Perintah dijalankan, larangan diting. Iku mesti wong liya mastani memberikan titel anak sing sol. Maca iki maca iku. Bantawi wis kau ninggalno masjid. Adzan ya diadzani dhewe. Qomat ya diqomati dhewe. Imam ya diimami dhewe. Wis. Mboten nate keluar masjid, paling keluar masjid makarya. Mari ngono balik maneh. Itu tiap hari. Orang lain mesti pandangan orang lain mandang zahir mesti mastani yaiku anak sing soleh. Sekarang rohaniyah pandangan Allah. Soleh apa gak? Tergantung. Dikatakan awaladin soleh ing mungguh Allah manakala dia iku salate wis khusyuk. Artinya dalam aktivitas apa wae dia sadar kalau semua itu sumbernya sangka Gusti, sehingga ketika kita melakukan secara syariat ila hadrati atau khususon nang sapa kuwi Gusti sampean paringi kapura, sampean iki boleh kirim doa lewat bil qauli, berarti ucapan entah maca Fatihah dan lain sebagainya, atau bil af'ali maca apa wae gak iso, Quran gak iso, bil af'al apa dengan kerja. Kerja iki mohon maaf mbuh sampean iku mau laksana saya nang griyane tiyang bantu aja dibayari tak ewangi ngono. Iku sedekah lewat kerja jasa. Tapi ning ati sampean tujokno nang wong wis masjid bil jariyah, dengan jariyah di atas nama no wong tuwa. Ning dodo dikatakan soleh ing mungguh Allah ketika jenengan melaksanakan hal-hal yang demikian jenengan gak ngaku-ngaku jenengan. Tapi jenengan atine duduk ning tajali netepno kabeh iku sumbere sangka Gusti, barulah ini yang disebut sebagai penolong. Iku hanya datangnya dari Allah. Wis otomatis. Ya niki Pak sing kula wastani kiriman sing totok itu yang niki. Kiriman sing dugi. Karena alamat tujuan jelas. Jelas Allah semuanya. Nggih niki sing dimaksud ayat hubitot a'maluhum wa ma lahum minazin. Ning kune gak ono yang namanya amaliyah kita waktu ning dunya diterima Allah semua ditolak. Karena apa? Ketika saat melakukan hati kita telah tidak, maksudnya tidak menghadap Allah. Hati kita menghadap makhluk rupa ganjaran, menghadap makhluk rupa surga, macam-macam. Boten saged ting dimaksud lillahi ta'ala menghadap Allah, boten saged. Ditolak semuanya. Wa malahum min nasirin, dan mereka tidak akan mendapatkan pertolongan. Karena pertolongan itu hanya datangnya dari Allah. Berhubung jenengan kagungan anak sing soleh mungguh Allah, ketika apapun lewat apapun hati duduk di tajali niku disongkokno ditujokno mung dateng orang tuh baru ikilah ketemu. Nek gak percaya sapa sing ahli kasaf wis nyuwun Allah, Gusti ya apa niki kabare wong tuwaku, terserah jenengan. Jenengan nek dikasih Allah kabar ditemokno apa tah jero mimpi, apa tah njabane mimpi, iku urusane Allah. Nek pancen sampean diimpekno masih dalam keadaan wong tua sampean iki mang dalam kegelapan pun
sampean jalankan perilaku yang bertajali. Ibaratnya kirim doa jenengan iki bisa sampai mengke apa setelahnya mesti beda kabar wong tua. Nek panjen Gusti Allah ngerestui jenengan ditemukan keadaannya bagaimana. Tapi nyuwun sewu, iki duduk tujuane si salik untuk mendekat bertemu Allah. Bukan dong nggih? Iki nyempal tujuan, iki bonus pengen kepengin roh keadaane wong tua. Sebetulnya itu hanya sederhana. Nek sampean gak iso lewat kholwat, lewat tidur. Sadurunge tidur markonang Allah nyuwun petunjuk izin supaya ditemukan terhadap arwahnya orang tua. Engko dalam mimpi ya napa? Sampean kudu bertajali. Harus sampean iki ning ati iki kudu ngelepasno keinginan itu keinginan hamba. Lepaso. Sampean tetepno sedaya keinginan iku mung sing duweni sumbere sangka Gusti. Wis ta, kula yakin Gusti Allah akan mendengar dan merestui panjenengan. Niki nyempal berarti nggih, tapi yo gak apa-apa, jadikan ini sebagai wasilah sampai nangoni Gusti Allah dengan catatan seperti itu. Jadi namanya dikir nida niku Pak, dikir sing isok ibaratnya cara wong kiriman donga sing bisa sampai terhadap orang tua atau orang yang dikirimi donga. Syarat jenengan waktu kirim donga kudu hati bertajali. Apa sih tajali? Netepno kabeh perkara rasa ning dodo iki sumbere sangka Gusti. Jenengan saged maca ya sumbere teko Allah. Jenengan saged jariyah nitip nang musala masjid ditujokne nang wong tu ya krana Allah. Gak ngaku teko awake. Niku maksude. Nggih, lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nama saya Kasmo dari Wonogiri. Langsung ke pertanyaan, Gus. Wonogiri niku pundi? Jawa Tengah, Pak. Jawa Tengah. Nggih. Oh, gitu. Nggih. Langsung pertanyaan. Di dalam proses salik suluk menuju husul sudah menggapai titik kosong ataupun titel arifin. Apakah sudah tidak bisa jatuh? Dan seandainya jatuh, apakah itu mengurangi ketitelan arifin itu? Begitu kayak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cekak ringkes tidak menjadikan, walaupun jatuh, tidak menjadikan si derajate si salik iku melorot, mboten. Artinya ini. Sepanjang jenengan kalih kula niki kok ngatekno tentang seruane Allah, wadhkur isma rabbika bukrata wa asila, wa qala aidan udhkurullaha dzikran katsiran, wa qala aidan dzikran katsiran. Maka tidak menjadikan titel si salik di mata Allah itu keplorot walaupun dia terjatuh. Dengan catatan jenengan kali kula ngatekno dikiri. Sebab ngeten Pak. Di dalam golongan calon kekasih Allah sampai dumugi titik kosong yang disebut sebagai kekasih Allah. Di spidol Mang. Di sini ada 3 tingkatan. Ada 3 titel sing disandang oleh seorang salik. Pertama, musyahadatul fana. Yang kedua,
musyahadatul kamil. Ketiga, musyahadatul baqa. Satu dan dua niki Bapak Ibu, fana dan kamil, iki disebut makome mahfud. Artinya jatuh bangun. Tapi si salik sadar, sopo sing jatuhkan, siapa yang membangun. Si salik sadar, siapa sing ngelalikan hatiku pada Allah, dan siapa sing ngilingno hatiku nyang Gusti. Makanya bagi golongan yang ada di mahfud ini Bapak Ibu, nek cara lampu iku kadang biur, kadang pet. Biur, pet. Nek si fana, biure mek titik. Biur, pet. Mari biur, pet. Ngaten. Dalam waktu 24 jam, hati kita banyak lali nang Allah. Banyak gak sadari. Kalau sing agawe ning awake iku sumbere sangka Gusti. Wis. Berhubung jenengan iki ngatekno tentang zikir, ngapunten. Mongko Gusti Allah akan menarik jenengan dari fana ke kamil. Istilah wong tua, Pak. Duweni anak cilik. Le, nduk. Aja dolan ning kolam. Keceblung awakmu engko. Jenenge lari alit, Pak. Seneng nek dolinan banyu. Lah ngoten nggih. Jenengan berhubung nyun sewu senengane HP, ndelok ning YouTube. Lali anake pinggire mang gak keseng gak ditoleh. Asik nonton HP. Terus krungu kejobor. Anake jatuh ning kol. Mungkin apa Bu jenengan sebagai wong tua kandhanane angel jokokno watu dawan tempisan. Kelakon ngoten. Mesti sampai nulungi. Padahal kandhanane angel wis bolak-balik. Gusti Allah iku nggih ngoten. Datang hambane yang sudah ada hati keinginan untuk bertemu Allah, akhirnya disebut sebagai salik. Salik itu apa sih terjemah takrifnya? Orang-orang yang hatinya sudah mengadakan perjalanan mendekat dan ketemu. Nikulah limangkana yarjullaha Al-Ahzab 21. Taladani Rasulullah. Nek duriyai Rasul iku mboten ngajak ngapunten. Nek pancen duriyai Rasul niku mboten ngajak umat iku untuk berindah-indah berkasih sayang terhadap selain Allah. Ngapunten Kakak. Ilmu yang mesti saking Kanjeng Nabi gen ruhaniyah Kanjeng Nabi ngoten. Siapapun panjenengan, kalau itu gene Rasulullah secara ruhaniyah mesti jenengan seneng ning ati iki terkait dinu tauhid, terus sampai no di tengah-tengah keluarga. Sampeyan ro ta? Kanjeng Nabi ku wong ndi? Semrat. Mengke sampeyan buka ning kitab Kauniyah, iku wong Jawa. Ana tak Arab iku Siti. Garwane Siti Khadijah. Siti Fatimah, ono ta? Gak kerasa sampean. Buka ning kitab Kauniyah. Engko cetha sampean. Pun. Apa kok irung sampean kali kula pesek-pesek? Kanjeng Nabi kok mancung. Sebab waktu iku ngapunten. Lahir sampean kali kula wong Jawa iku waktu-waktu peceklik. Buka orang kitab Kauniyah. Amin buka.
Mesti akan paham nanti. Golek ana sampai jememet ya nek gak oleh pitunjuk Gusti Allah yang mboten ketemu. Pun. Golongan mahfud niki Bapak Ibu, oleh karena dia terus ngatekno dikire, walaupun dia jatuh tidak di mata Allah tidak tergolong jatuh. Laline di mata Allah di ngapura. Di ngapura karena tidak ada unsur disengaja. Wala bagin wala antin innallaha ghafurur rahim. Tak ngapura. Sebab awakmu salik yang sudah ke titik kosong, yaitu tentang zona musyahadah. Akhirnya tak sebut sebagai kekasihku. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Kui tak depno lalilan eling semata-mata untuk menguatkan gatekno awakmu atau gak gatekno tentang zikir. Kulo yakin Pak, kalau sudah disebut salik apalagi sudah ke titik kosong, kulo yakin jenengan gak ingin untuk menjadi hati yang lalai terhadap Allah. Aku yakin siapapun. Oleh karena memang titel kita masih ada di fana dan kamil, ya lumrah kalau yang kamil jenengan iki petik mun sediluk biure terus bareng ngono tapi ya tetep pet biur maneh pet iku mangomben jenengan mesti nulungi yuga sampean walaupun kandanane angel ya toh anak sampean iki kecemplung kolam mesti sampean langsung refleks jegur langsung tulungi. Mboten mungkin. Sik tak entekne YouTube sik ya. Klelepos sik. Sami Pak, asli nih. Orang tua mbah buyut kita yang sudah semarih laksana seperti wong kelelep. Nulungi wong kelelep iku ojo sampai ngenteni mangane mari. Enak-enak mangan ono wong kelelep. Sik tak entekne sik mangane. Enggak, niki urgen. Artinya apa? Keluarga kita yang sudah sumarih bendino niku nek bahasane syariat ngenteni dungane anak. Saya katakan dungo iku iso tutuk menyang sapa sing njaluk mang nek lamuno iku atine bertajal netepno nyadari sedaya doa iku sangka Allah, barulah di situ iku akan sing nulungi Gusti Allah bukan anak iki. Bukan kaya ila anak toh, tapi berhubung hati ini bertajali lepas anake tinggal Allah mekaten. Lah sing terakhir musyahadatul baqa lah niki wis maklum, wis mboten dibahas Pak. Bakok niki 24 jam wis mboten enten laline. Makanya disebut maksum. Pun turune ya eling. Gak turune ya eling. Aktivitas opo ae ati mboten saged putus. Pertanyaannya dari sistem sebab apa? Kok Gusti Allah mindah dari fana ke kamil, kamil ke bakok? Jawabannya secara keilmuan karena jenengan selalu ati ngatekno eling. Nyun sewu, wong nek wis kaya ngene, jenengan pun heran. Mesti ngedoi pergaulan sing gak manfaat. Iku wis mesti. Biasanya sampean kali kula senengane nonggo. Wong wedok nek wis nonggo, ngapunten. Sing diomong belakrak tutuk Jakarta. Lah gitu. Masih wong lanang yang ngono padha ae. Aja nyalano wedok tok. Wong lanang yang ngoten. Sing diomong piye nyambut gawe nek ana bayarane pira? Belau wakrak tetuk ndi-ndi. Enak. Ana ngene kono nang ngene luar negeri lu enak. Bayarane semene dadi TKI. Insyaallah. Aku kok teko TKI gak ndek apa-apa. Ya memang wong tuane biyen iku mang ndongakno muga-muga gak ana apa-apa. Mulih ya gak oleh apa-apa. Lah wis gak ana lho ngoten lho.
Nyun sewu Bapak Ibu, estu nyun sewu. Jadi kalau jenengan kali kula nek ngatekno dzikir nang Allah secara sistem keilmuan itu sebabnya Gusti Allah mengapa mindah dari kelas 1 ke kelas 2. Tapi kalau kita kembalikan lagi sebab semua itu gak karena usaha kita yang berbentuk nyekel rapet taline dzikir. Mboten. Jawabannya sedaya karena rahmati Gusti. Sebab apa kok dijawab langsung rahmati pertolongannya Allah? Supaya jenengan gak ngaku-ngaku iso dzikir dewe. Ati sampean supaya sadar dzikir iki juga sumber sangka Allah, iso dzikir khalwat iki yo kabeh sangka Gusti Allah. Mekaten. Lanjut. Tasik wonten. Mungkin Ibu ada. Oh, monggo. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Nami kula Hadi Purnomo. Alamat Dusun Doyo, Desa Randu Gede, Kecamatan Pelawasan, Magetan, Jawa Timur, Indonesia. Nggih. Lho nggih lah sing ngrungokno iku niki mboten sak Indonesia tok, internasional, Pak. Lho estu. Pundi niku sing etan Australia, Arab. Pokoknya semuanya sampun mendengarkan. Karena niki live lho niki, live. Nggih, mboten salah. Dulur, nggih, lanjut. Bagaimana pendapat keterangan Gus waktu kita sholat kan kita mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus kita kan sholat mengharap pahala ya. Kita kan sholat itu kan perintah Allah, dari kehendak Allah, dari juga perintah Allah. Terus yang kedua, bagaimana sikap kita kalau kita sholat sedangkan ada saudara kita yang bahaya harus ditolong, kita sholat dulu atau menolong dulu? Terima kasih Gus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waktu sholat anak itu tolong. Mana yang harus kita dahulukan? Penting niku. Pun. Bagaimana kami mensikapi ketika seseorang itu sholat hatinya itu menghadap ajroh, balesane rupa ganjaran surga? Jawab kula sederhana. Nek tak jawab, jikalau kami jawab dari ilmu syariah rapopo, karena kelasi DVD laksana ngeten. Pak Bu, misalnya wonten tiang melampah mripate gak ketok. Di depan iku ono tembok, ketawabrak, wong gak ketok. Tembok ya Pak. Salah enggak wong itu? Mboten. Nek Kanjeng Nabi niku memberikan jawaban maklum karena tidak tahu di depan ada tembok. Mengapa kita kok menghadap ajroh pahalanya? Karena enggak tahu wujuding Allah yang kita sembah. Padahal Allah sampun dawuh fa aina ma tuwalu fa thamma wajhullah. Al-Baqarah 115. Ndi kuwi salat madhep, kemana arahmu madhep, ning depanmu ono wajahi Gusti. Inni wajjahtu wajhiya. Oleh kita gak ngerti tentang sejatine dzikir, sadar eling. Orang ngerti nek iki lho wujude Allah. Notok wot. Nggih. Zaman biyen langsung kula dibeleh. Nggih. Lah saiki carane mbeleh piye carane dipateni karaktere. Ajaran iki disebarkanlah terhadap yang lain. Iku sesat, dzalika dhalalah. Ngoten. Niku carane sakniki. Ya apa segerane gak berkembang. Saya diusir, saya dipenjara. Tapi
Gusti Allah gak terima sing ngomong. Sing ngomong kula nih lho gak terima. Masih ono LP tetep nyampekna. Arek LP tak takoki. Kuwi ngaji ngeten iki ndadekno atimu ayem napa tambah susah? Sebab nyuwun sewu. Ning LP niku wong bermasalah tok. Wis masalahe model-model. Lah ngoten nah. Sebab kalau tidak salah gak mungkin dilebokno LP. LP ku lembaga permasyarakatan. Karena bermasalah dilebokno lembaga iku. Macem-macem ning kono ana kelompok curanmor, ana kelompok perampok, ana kelompok narkoba, wis macem-macem. Ngapunten. Jawabane napa? Tambah ayem. Kula natis satu kamar orang atau anak yang kasus ini ku double. Siji kasus sajam, ngerti sajam? Membawa senjata tajam. Nggawane lho mek situ, kok nggawa sak karung, mboten napa-napa. Nggawa situ bengi-bengi kecekel. Nek nggawa sak karung mboten malahan. Lho kok iso? Iya dodolan. Nek situ sampean dicurigai akhirnya masuk pasal sajam. Tapi di belakang kasus sajam wonten meneh kasus bondet. Ngerti bondet? Ngeloni bojone wong. Ngapunten Pak Bu. Stres. Artinya mau wikir. Akhirnya bunuh diri. Gantung nok nggone nang kamar wau. Coba. Jadi sebelum dan sesudah ajaran tauhid ini disampaikan Allah di tengah-tengah umat sing wonten LP, saya tanya, ono perbedaan enggak? Nggih. Apa perbedaannya? Nek dhisik aku niki bergelut dengan masalah-masalah itu. Dadi atiku teratap-teratap. Sing wis oleh putusan utawa durung kabeh gelisah. Sing durung oleh putusan kena piro kok aku. Nek mriko niku nek LP ku mboten taun wulan mboten blek-blekan, Pak. Kena pirang blek. Blek niku setahun. Nek sak blek berarti setahun. Nek ngomong 5 blek berarti 5 tahun. Sampe tak kandhani cek ngerti. Mergae kiai ku nyun sewu ya. Ulama gak iso sempurna dadi ulama nek gak tau mlebu penjara. Ngoten. Dadi pengalaman bulian. Ngoten. Ngapunten ingkang kathah. Niki guyon mawon. Terus kula takoki jawabane, apa kok iso tenang hatimu? Krana belajar ati sadar sing nglakokno kabeh makhluk termasuk dirinya adalah Allah. Pun ati ayem. Sampeyan jajalah. Sampeyan lapo itu mindake. Nek ati sering ngrasakake kehadiran wujude Allah dateng awak sampeyan, akhirnya jenengan gak ngaku-ngaku iso gerak sendiri. Wis tah nikulah. Nanti aku yakin ati sampeyan akan jadi ati yang tenang. Bidzikrillah, sebab eling sing kaya nginilah dadi ati ingkang ayem. Nyun sewu. Dadi miturut syariat oleh karena hatinya penghalang antara hati dengan Allah ini ada penghalangnya belum hilang, maka jangan heran yang namanya ajroh ganjaran iku penghalang, surga iku penghalang. Tapi maklum bagi mereka, cuman bagi jenengan sing mripate mboten wuto, ketika saat melihat orang berjalan mripate wuto, wajib sampean iku nuntun dalan. Wajib. Empun ditingali tok, mesake mengke. Pak De, ngarep sampean ana tembok ngono. Ya ampun ngoten tok. Sampean candak beliau dudono dalan sing bener. Ibarate wono wong salat kok atine iki ruhaniyah digawa garangan,
sampean iki wajibeku anfusakum wa ahlikum naro. Sampean seret duduno dang bener. Ngene lho dulur, salat sing bener iku ben sempurna sesuai dengan tujuan salat. Waqumu lillahi qanitin, tegakkanlah, laksanakanlah. Jagalah salat iku dalam keadaan khusyuk. Anu tak kandhani sik bantah Kula malah sing dilokno ajaran kula sesat. Nek wis kaya ngono, notok lho niki. Uskut menengo. Menengo. nek jar kula ngeten. Wong dikandani ning ngarep iku tembok, nganggepe rondo. Akhire ketatap dikandani gak kenek, ditutur dalan gak kenek. Malah jenengan sing disiplang jejek ono ae pisan. Iku uskut iku menengo. Jejek ono iku jenengan gak paring petunjuk meneng. Iku maksudnya. Ya wis tersesat sampai kapanpun selama mata masih buta. Jadi pertanyaan pertama boten nopo-nopo dulur, karena kelasnya ada di situ, penghalang ahli hijab. Yang jenengan sing wis dong teng mriku kewajiban genahke. Urusan kok diterima utawa gak, bahkan ngelawan urusan buri. Wis urusan buri mawon. Sing penting jenengan sampai akhir. Nomor loro, masalah sing didahulukan itu salate apa ana bahaya kita menolong. Nek cara bahasa syariat, salat iku sok jenengan tundo. Nek bahaya itu babakan urgen, ya tinggalan salate. Contoh misalnya, Allahu Akbar jero masjid. Napa niku? Gempa. Niki sebagian ulama jumhur sampean pilih selamat dulu. Daripada sampean kebiukan genteng lan sak piturute, hak piturute sampean wajib menyelamatkan diri. Engko iso. Alasane apa? Ngutamakno keselamatan. Alasane salat ning njabane masjid iku iso. Ngoten lho nggih. Tapi ojo disalahno babah bongko mati sesuk ya bongko. Ya bongko tenan. Ya ora apa-apa nek pancen ana sing duweni iktikad ya. Seperti itu, mboten napa-napa. Mboten masalah. Nek gampang ae ya salaton ning ndukure ril sepur. Cak, hekno kok ngono apa jenis sepur. Alah, suk ya matek saiki ya matek. Salat ae. Ya monggo. Iku iktikad sampean ada di situ, kami tidak menyalahkan. Paham nggih? Nggih, ada lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Iwan Pak Kiai, saya dari Desa Ringin Agung. Saya ingin bertanya satu saja. Saya pernah membaca bahwasannya tadi keterangan dari Pak Kiai itu bahwa ketika kita sholat ataupun melakukan segala sesuatu kita harus menyadari bahwasannya itu dari Allah. Apakah ini sekedar mirip atau memang memang penjelasan dari apa yang pernah saya baca, yaitu paham Jabariyah. Apakah ini yang dimaksud atau yang lain gitu Pak Kiai? Mohon petunjuknya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah sampun dawuh terkait masalah sing sampean tanyaake wau bahwasannya sedaya iku sangka Allah. Al-A'raf sampean buka ayate kula lali. Dawuhe ngenten. Wallahu tawi Gusti Allah iku khalaqakum. Sing ndadekno panjenengan kali kula. Iku khalaqa ndadekake sapa Allah kum ing sira kabeh. Wa malan utawi apa wae
tak maluna kang gerak kang agawe sira kabeh. Memang pemahaman Jabariyah itu sudah sampai di situ. Sehingga beliau-beliau yang hatinya sudah sampai titik di situ. Walaupun dihadapkan perkara enak gak enak, susah seneng, la farqa bainahuma, tidak ada bedanya. Itu bukan sugesti, itu adalah petunjuk kebenaran yang sebenarnya. Dasarnya itu Al-A'raf tadi ya. Saya lupa niku ayat keberapa. Lah, tergantung kelas kita masing-masing, Pak. Kalau kelas kita secara syariat, ya mandang makhluke. Wong nyatane sing gerak aku, sing salat aku. Masa sih aku iki Gusti Allah? Lah ngoten nggih. Ngapunten. Ini akibat kita belum bisa merasakan dan mengatakan bahwasanya Allah itu dekat. Allah sampun dawuh, Muhammad, jikalau hambaku bertanya tentang aku, jawaben fa inni qoribun, aku iki dekat. Ngoten neh. Jawaban Muhammad, kalau aku iki dekat. Berarti secara tidak langsung mukhatabnya itu Kanjeng Nabi dipeseni Gusti Allah, jikalau hambaku bertanya tentang aku, jawaban bahwasanya aku iki dekat. Berarti Kanjeng Nabi iku luwih dekat. Paham nggih? Teladane Kanjeng Nabi berarti bagaimana caranya jenengan ini tidak mempunyai iktikad utawa keyakinan atau rasa kalau Allah itu jauh di sana. Biar sampean kali kula punya iman Allah itu dekat. Ini bisa terjadi manakala jenengan kali kula sudah tidak merasa segala apa perbuatan iku sumberi teko makhluk. Justru malah beriman kabeh perkara apa wae sumbere sangka Gusti Allah. Jadi itu kebenaran, Pak. Sekaligus petunjuk datang panjenengan kali kula supaya bergelut terus ati iki di dalam tauhid la ilaha illa anta. Anta sudah dekat kamu. Kan ada 4 tauhid itu. La ilaha illallah nama, la ilaha illa huwa sifat, la ilaha illa anta zat, la ilaha illa ana. Aku nih Allah. Pun notok pun ning Quran niku wonten tauhid iki wonten sekawan iki. Syariat, thariqat, hakikat dan ya nikilah kesempurnaan. Jadi Bapak yang bertanya leres, itu adalah petunjuk. Dan itulah kebenaran yang harus diungkap. Jadi tidak salah menurut saya, dulur-dulur yang sudah masuk di dalam keimanannya bahwasanya semua karena Allah. Surat Al-A'raf, hujjah dalile nggih wis wonten. Tinggal kita di posisi mana. Berhubung kita di posisi syariat, ya mesti ndelok makhluki. Akhirnya menyalahkan al-halat, menyalahkan Syekh Lemah Abang. Dan ini juga ada dasarnya. Al-Anbiya juga, kalau nggak salah 27. Kalau nggak salah 27, 29. Wong sing ngomong aku Allah, kok yo aku nih hamba iki belum musno dunya saisine mboten angsal. Sebab yang berhak mengatakan aku Allah iku mung Gusti Allah. Makanya tinggal rasa sing muncul iku khalik apa makhluk kari ngoten. Nggih. Asik ngoten. Mungkin Ibu dikai kesempatan kalau Ibu ada loh ya. Kalau Ibu ada yang bertanya. Perwakilan.
Oh, sekejap Ibu ada buatan ada. Buatan? Ibu mboten nis bapake. Bapake. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Pak Sujarno saking Dusun Gangging, Desa Sidomulyo, Kecamatan Sidoarjo, Kabupaten Magetan, Gus. Nggih. Ingkang kula tangletaken kula nembe belajar tentang syariat kali hakikat. Mengenai tentang salat menika nek secara syariat ngendhipun para ulama upami kesupen niku kedah diparingi sujud sahwi. Lah terus kula dalam salat niku nggih mempelajari syariatipun kula tertibaken sak mampu kula kalih hakikatipun nggih belajar, tapi nek syariate kula panteng mengke hakikate lali. Nek hakikate napa? Nek hakikate eling syariate lali. Ngoten niku. Terus upami lali syariate niku napa kedah sujud sahwi napa nggih? Ngoten nggih. Ngoten mawon lepat nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di dalam hukum syariat mengapa harus ada sujud sahwi? Sujud itu adalah tunduk, patuh terhadap Gustine. Sahwi artinya karena lalai. Wis, niki mboten ranah kula bahas. Cuman dari pertanyaan ketika kita itu sudah sholat secara hakikat juga, kok yo secara syariat rukune sholat kita lupa. Katakanlah misalnya waktunya kita itu dapat rakaat kedua, harus secara syariat duduk dan bertahiyat iku langsung naik munggah maneh, berarti telu langsung duduk di antara dua sujud dalam dua rakaat. Ngapunten ingkang kathah, wajib kita miturut syariat tahiyat. Kok lali munggah berdiri, bahkan lupa sampean dur petang rakaat malah sampean dadi 8 rakaat. Yo jenenge lali. Pertanyaannya, apakah wajib sampean iku sujud sahwi apa ndak? Hakikat menjawab, mohon maaf, orang kalau sudah sholat secara hakikat, di situ ada 2 kelompok, Pak. Kelompok pertama adalah khos, kelompok pertama khawasul khawas. Ruhaniyahnya itu ditarik Allah di dalam alam fana untuk menuju alam makrifat pada Allah, ikut diletakkan khos. Tondone khos, jangankan hati, tidak Allah lupakan terhadap selain Allah. Akal juga dilupakan oleh Allah dari jumlah rakaat. Apakah secara syariat dia harus bersahwi? Nyun sewu Bapak Ibu, orang yang seperti ini miturut pandangan ilmu tasawuf wajib dia dilalaikan perkara selain Allah, baik hati maupun akal. Dan ini juga tidak wajib untuk melakukan sujud sahwi secara syariat loh sing ngomong, mboten. Bagaimana dia ingat kalau dia itu dapat 8? Mestinya 4 duhur, kok dadi 8? Enggak ingat, wong dia enggak ada. Bagaimana dia dikatakan salah, wong dirinya sudah fana? Bagaimana dia dikatakan salah, wong dirinya enggak merasa yang melakukan? Mboten saged. Wis 1. Nomor 2, apabila jenengan iki melaksanakan sholat secara hakikat,
terus jenengan iki ditarik Allah di alam fana untuk menduduki alam makrifat di khawasul khawas beda. Lah niki biasane wong niki niku nek umpama lupa dari rukunnya, dia biasane netepi sujud sahwi. Netepi. Biasane. Karena apa? Orang ini yang Allah tarik niku hanya ruhaniannya, akalnya mboten. Sehingga sebetulnya ingat, iki pirang rakaat akal, tapi hati sudah enggak ingat. Bisa jadi beliau itu pada waktu sholat duhur lupa kalau ini sudah 4, kok malah menjadi 10. Dia sadar, akale sing sadar, sifat basariah iku muncul. Oh iya, tadi 10 ya. Biasanya dia sujud sahwi. Apabila dia tidak sujud sahwi, itu bagaimana? Rapopo, tapi dia juga kurang mantep nek mboten sujud. Karena apa? Karena orang yang ditaruh Allah khawasul khawas iku biasai antara hukum syariat dan hukum hakikat itu seirama. Nyun sewu, Pak. Jenengan menyanyi. Terus ning kene antarane lengkap alat musik ambek gak lengkap, dadine enak pundi? Enak lengkap dah. Nyun sewu, Lombok iku pedes. Coba sampean nyambelo, aja dikei uyah. Lombok tok. Ulek kok. Rasane beda, Pak. Nek dicampur trasek, dicampur uyah. Omane sampean paringi godhong jeruk purut. Diwenehi peti cilik-cilik nika, ya. Segone sego anget-anget nika. Iwake klothok. Wis gak ndelok kiri, gak ndelok kanan. Mangkane jenengan gak usah repot-repot ya. Nek pingin keidahar sampean dulur-dulur iku sambel noklo klothok. Wah, mantep niku. Ana petine cilik ya toh, sambel trasek orek nih lho Pak ya. Marem pisan. Apa yo pantes tamu gawe nyun sewu sampai niki gawe hajat kemanten utawa nyunatno wong, ngundang wong sak kampung diwenehi mangan dahar niku wau. Pantes mboten? Jane ya pantes-pantesno. Tambah seneng, asli tambah seneng. Iya dicoba kuno. Tapi yo nyun sewu jenengan yo siap-siap nek dirasani pantesan wong mleki. Aku oleh ndase tok. Bon, dadi Pak, miturut hukum syariat sujud sahwi itu kedah jenengan lampahi nek eling sampean kali kula tadi lupa. Secara hakikat bagaimana? Terserah. Teng mriku sebab sampean iki gak nyadari kalau sampean iku alasane ya. Bukan sampean sing agawe mekaten. Tasik wonten? Mandap. Lah nika mandap wonten sing pangklet. Nggih. Nggih, ngeten iki. Salon menghasilkan baik econg ngeten iki. Karena apa? Suarane ngumpul nanggone sing nggon ngaji, gak perlu diguak-guak. Assalamualaikum Yai. Waalaikumsalam. Monggo. Saking Pak Nur Randu Gede. Nggih. Pelawasan Magetan. Pangapuntene iki badhe tanglet. Kula nembe belajar syariat. Ningali-ningali enten YouTube jenengan. Napa nggih? Nek makrifat niku mboten perlu ndonga. Menungso iki rasa ndonga kabeh wis disiapne karo pangeran. Niku menurut makrifat pangapunten niki mungkin dos pundi penjabarane pelaku syariat belajaran kados kula kalih sak kanca kersane paham. Sebab
daripada napa nggih? Salah paham kalih kanca kok nek syariat iku ndonga padahal penting, masalahe salat niku mawon isinipun doa-doa niku. Sepindah Yai, kaping kalih tiyang niku wonten donya niku wonten kalih, enten sing nakal, enten sing leres, enten sing apik. Padahal menurut makrifat niku sedaya niku kantun pangeran. Berarti niku sing salah sinten? Padahal tiyang ndugal, tiyang nakal niku mboten pengen dan ndugal. Nggih pengen mboten pengen nakal. Tapi kenyataannya tetap nakal. Nek menurut makrifat niku kabeh kersane pangeran niku terus sing salah niku sing pundi? Terus kersane saenipun pripun nyuwun wejangane Yai. Sun, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ud'auni astajib lakum. Ayat ini sudah sering digaungkan dan dijelaskan oleh para ulama-ulama terhadap kita. Cuman sedikit sekali untuk mencari syarat yang tersembunyi di situ. Ayatnya kan ngeten. Ud'auni astajib lakum. Jalu osiro ni ing ingsun. Lah di sini sebelum ada jawab astajib itu ada syarat yang disembunyikan, yang syarat ini jarang dibahas. Apa syarat yang disembunyikan? Apabila mintanya kamu terhadapku itu betul-betul ke aku, maka astajib. Maka aku bakal nyembadani opo sing dadi penjaluan awakmu. Maka saya akan mengabulkan apa permintaanmu. Ini janji Allah lho Pak Bu. Astajib iku janji. Tapi janji itu akan kita terima manakala netepi syarat. Syaratnya apa? Jikalau kau betul-betul menghadapnya kepada Allah, tidak menghadap pada makhluk, rupa apa sing sampeyan jaluk iku makhluk, maka astajib lakum iku berlaku. Intine ngeten. Ndonga sira kabeh tapi tetep ono secara hakikatit juga, ojo syariatit tok. Syariatit Allahumma, hakikat sampai netepi apa ora? Dikatakan netepi apabila jenengan iki ketemu dulu terhadap Allah, tidak ketemu apa sing dijaluk. Ibarat ngeten Pak. Jenengan kali kula niki punya tetangga. Tetangga itu punya blimbing wuluh. Ibu-ibu arepe damel botokan apa gunung, mbuh ngrengseng ngono apa mbuh apa, pokoke butuh blimbing wulu. Berhubung jenengan gak duwe, sing duwe iku tangga sampean, bebek sampean. Aku takok, sampean langsung mundut blimbing wuluwe ning wit apa tah kondo moro ketemu nang bebek? Moro dulu dah, mestinya ketemu dulu ambek sing duwe. Sebab apabila sampean kali kula niki mendapatkan blembing tanpa moro sik ketemu ambek sing duwe, iku jenenge til ngotil, nyolong. Artine napa? Cara jenengan kali kula berdoa netepi hukum syariat. Kok gak netepi hukum syariat? Podo karo jenengan kali kula niki nyolong klambine Gusti. Terus bebek iku amping-amping ning gone gorden. Sopo iku? Nyolong blembing. Loh, ponak aku. Kira-kira bebek niku mangkel mboten? Nyuwun sewu. Kok umpama jenengan iku jawab dulu ketemu bebek bek kula botok anu bek napa mriki botok napa biasa nggih blimbing wulu. Jangan asem. Apa garang asem niku? Wis mbuh gak roh aku. Nek cara blimbing wuluh niku nek cara Mojokerto
waktu mbothok iwak sepat. Oh niku ah. Oh nggih. Mboso sampean ikut jawab dulu, Bek. Anu ponaan jenengan nyuwun blimbinge damel mbothok niki. Oh iya. Wong ketok nang kuwi itu ngerompol. Gak mungkin. Ojo. Gak mungkin. Allah juga begitu, Maha Allah. Gusti Allah kan mempunyai Maha Rahman, ya dah? Tidak hanya Rahim, Ar-Rahman. Mesti diparingke. Nek apabila sampai netepi syarate wau. Apa syarate? Ketemu sik nang Gusti Allah. Ayat lho, ud'uni jalu osironi ing ingsun. Syarate jikalau kau betul-betul ketemu aku, jaluke ning aku yo astajib. Iki lho Pak baru bener. Sehingga nek tak simpulno ben gak salah paham. Oke, doa secara syariat monggo, tapi ati sampean mboten madhep apa sing dijaluk, tapi madhep ning Gusti, berarti ikulah tajalli. Pun satu. Nomor dua, sing salah sapa yo? Nek kabeh Gusti Allah. Dunya iki isine ana sing apik, ana sing elek. Karepe sing elek gak kepingin dadi wong elek lah ngoten. Tapi berhubung Gusti Allah nggawe aku elek ya apa mah. Loh, nek ati sadar sampean ana kono, sak temene jenengan bukan wong elek. Estu. Justru wong sing nglakoni perkara apik, ngakoni apik iku ya wong sing elek. Di mata Allah. Wis tak critakno ning ngene kitab Hikam. Kaum Bani Israel iku ada al-ubad. Al-ubad iku wong ahli ibadah, Pak. Tenan iki. Wong ahli ibadah. Ora tau metu-metu teko masjid. Bendino nek gak salat yo iktikaf yo maca Quran macem-macem. Metu sak metu iku mbuh nek kate butuh tuku rokok mbuh ya apa. Metu ndawi lu mlaku. Yuk tumbas rokok. Gak ngwasi. Wedi maksiat. Oh nggih Pak De. Nampane. Nggih mboten semak, mulai nggih ngoten ndawi ningali dalan. Siji dina iku ana 21. Paham 21, Bu? Wanita nak alias pilacur. Iku rawuh nang ngene al-ubad wau, Pak. Wis maklumono nek pelacur iku roke mini. Wong tujuane iku wong lanang hidung belang ceke tertar. Ngoten iku mara. Mara nang ngene al-ubad al-ibadah. Langsung diusir. Si jajal. Langsung diusir. Karena apa? Dia merasa baik daripada pelacur, bendino melacur. Elek toh. Bagaimana di mata Allah? Lah wis tak ungkap niki. Pelacur iku sadar. Jane gak kepingin dadi pelacur. Berhubung atine wis duweni dzikir, sejatine dzikir, dzikron kathiron. Sejatine dzikirku eling sadar sedaya iku menungso tidak bisa keluar dari kodok kodare Allah gitu. Sebetulnya dia nggak mau untuk jadi pelaku koyok ngoten. Tapi dia itu tetap waktu melacur ngapunten nggih. Hatinya itu nangis. Tapi nggak esok keluar dari persoalan itu. Nyun sewu hatinya sadar kalau sedaya sangka Allah. Dia merasa jelek, akhirnya dia menetapi sifat hakikate hamba terhadap hamba. Apa sifat hakikate hamba? Jelek. Boten enten hamba iku baik. Sing baik iku sifate Gusti. Hamba gak duweni sifat wujud. Sing duweni wujud iku Allah. Hamba enggak punya sifat iradah, kudrat, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Sedaya sifate wajib Gusti Allah. Si pelacur gak ngakoni hambane sing duwe sifat iku. Malah si pelacur iku ngakoni sifat sejatine makhluk iku ya apa.
Loh niki lho Pak Bu, di mata Gusti Allah sing dilebokno neraka ternyata iku al-ubat. Pelacur malah mlebu. Tapi ojo salah paham. Mulai ngaji salah paham. Ayo dadi pelacur kabeh. Gak iso Pak Bu. Mboten saged. Bukan maksudnya perkara perilaku dohir. Sing di barometeri iku perilaku ruhania. Anti sampean kali kula sing ngrampas sifate Allah apa ora? Keringatan. Cara sugih jenengan merasa jenengan sing sugih apa Gusti Alahe, atiku sadari ana ndi? Keringatan. Jenengan ngalim mungguh menungso sebab ilmune akhir dihormati umat. Apa tah ning dodo awak dhewe iki ngalim iku ngalime hamba makhluke apa ngalime Allahe? Wonten mriku sing dikategori. Nyuwun sewu wonten hadis cerita maneh ana pelacur mlebu surga sebab di ngapura dening Gusti Allah sebab gara-gara ngombeni asu ngelak. Nabi Imam Ghazali gara-gara beliau ketika saat ngarang kitab Ihya Ulumuddin ana asbae mansin iki ana laler ngombe jenenge pulpen arepe dicelupno gak wani nunggu si laler wareg dulu kemudian miber baru pulpene dicelupno. Niku dawuhe apa? Bukan karena salatmu wahai Imam Ghazali, sedekahmu, hajimu kuwi tak lebokno surgaku. Hanya karena rahmatku ketika saat awakmu iku waktu dulu iku ono laler makhlukku ngombe sebab ngelak kok jarno. Artinya apa? Ngeten lho dulur. Sekecil apapun perbuatan sampean jikalau ketemu Allah, sekecil apa pertemuanmu terhadap Allah, ikut tauhid murni yang tidak ada perserikatan sekecil apapun. Mesti wong iku bahasa syariat bakal ono harapan iso mlebu suar walaupun diancup-ancupno terlebih dahulu. Oleh karena bensok gak diincup-incupno Gusti Allah nak nggone neraka ni Gusti Allah waktu nak dunya mlebu neraka condro di muka dulu. Artine riyadho khalwato temu atimu iku nang Gusti Allah dengan cara tazkiyatan nafsi, bebersih ati songko berholo-berholo seperti Kanjeng Nabi Ibrahim alaihis pun aman nek ngaten. Jadi Pak, terkait sopo sing salah sopo sing bener, kalau jenengan sudah tumindak duduk kesadaran ning kono ya gak ono sing salah, gak ono sing bener. Ing mungguh Gusti Allah sifat jaise niku berlaku bagi orang yang seperti ini. Artinya apa? Tolong ayo didelok pelajaran dalang ketika maino wayang. Ning kono ono pelaku loro, kelompok loro yaiku negara Ngamarta kalih negara Ngastina. Ngastina ono sisih kiwa, Ngamarta ana sisih tengen. Ngamarta golongan sing apik, Ngastina golongan sing awon elek. Nyun sewu sedaya engko nek wis mari tanggapane wayang apik elek iku mlebu nanti. Ya wis. Tumona sampean wayang ana njero kotak iku meteng. Mboten tumon to? Mboten tumon. Artine miturut pandangan Allah, hati seorang kalau sudah sadar sedaya iku Allah lakune Pak Dalang bukan lakune wayang, aman. Tapi ora iso Pak kula ngenggoni laku jenengan. Jenengan yo gak iso nglendeh laku kula. Krana laku kula ambek laku jenengan iku lakune Gusti Allah dideleh nggone dewi-dewi. Mangkane kula tadi lak kula ngomong ngeten. Bu, kula niki
yugane sampun 7 setugel. Lah ngoten nggih. Kula nggih ngesakno nyonya sedene. Bolak-balik metang-meteng. Nggih lara nggih Bu nggih. Berhubung kula niki mboten saged meteng. Nyuwun sewu, kula sampak jawab. Mi, kok aku iso meteng, aku gak njagakno sampean aku meteng dhewe. Untung loh, nyuwun sewu. Untung loh, Umi jawab wis tak lakonane ae. Masih anak dikek Islawi yo tak lakoni. Niki sing sampean gak ro, kula ditari ngeten. Nyuwun sewu. Nek jenengan bi ngajine ado-ado. Nek kono nek umpama ana sing gelem sampean jak mriki. Ngerti pahami? Ngerti paham? Niku garwa kula. Kalau enggak percaya hak wallahi sampean takoki rono. Sing penting rukun. Sebab kaya apa? Rabi nek gegeran terus. Ayate kan ngomong azwazal litaskunu ilaiha. Ojo rabi akeh-akeh awakmu nek ndadekno ruwet rumah tangga. Azwazal litaskun wong tujuane wong nikah iku mencari ketenangan. Daripada loro telu gegeran ae. Misale ya. Jawab Quran ilaiha sitok ae. Bu, jenengan kodrate kan harus meteng. Nek pake iku mau nyun sewu. Nek sik pengen duwe anak maneh, ojo ngomong ngeten. Tak wuruki sampean. Pegel aku. Enak sampean kari titip. Sing soro iki 9 wulan nggawa. Pak, Bu nyun sewu, kok kudrote kula saged meteng, aku gak bakal ngengken jenengan garwa kula meteng. Estu. Berhubung kodrat sampean kali kula, suami dan istri enggak sama. Sampean ojo wedi bidan niku wis gapleki nek menurut kula. Ngeten. Kuwi nek umur 40, masamu kritis lah ngoten to. Nyun sewu mbok kula niku lho. Mbok kula yugane 12. Umur swidak iku sik meteng. Tiba adik kula Arifin terakhir umur swidak sik meteng si jajal ya apa? Ya ora ono apa-apa. Sebab apa? Wong biyen mangane iku gak reno-reno. Oleh karena mangan sampean kali kula niku serba reno-reno, akhirnya nyun sewu, uwat niki angel. Uwat sampean ngerti uwat ya? Angel. Akhirnya njaluk operasi. Gitu. Njaluk operasi. Akhirnya Bu Bidan ini pun ojo meteng maneh sampean masa kritis. Lah ngono to. Sebetulnya satu sisi gak popo. Ya bener bidan ngono kuwi karena pertimbangan resiko. Lah ngoten nggih. Lah, sampean kali kula wong lanang cek gak ngeliyo, layanono ae. Wis ta, gak popo masih sampean niku duwe yuga sampak 12, tapi siji syarate ojo mangan aneh. Sampean ambek kula serba instan. Nek gak mangan mie sing instan apa instan? Sampean ngerti ya, kabeh iku ono pengawete. Ora ngerti karena tidak tahu proses pembuatan. Nyuwun sewu. Ayo dibikin apa ya? Ayo digawe pengalaman. Apa ya wong biyen kok meteng gak katik bidan dokter gak operasi kok iso metu. Kula niki mbok kula niki dukun bayi, Pak, Bu. Mbok kula niku dukun bayi zaman semono iku dereng wonten bidan. Wong bayi nyungsang lho, kula semrap dhewe. Mbok niku nek keadaan nyungsang. Nek cara hukum sakniki kan wajib itu karena sotik para dokter iku. Ngerti sotik? Moh soro. Nek zaman biyen iku nyungsang iku mbok niku nguter sirai, misalnya sirai ono kiri utawa kan ono ndukur. Sing bener kan ono bolongane, ya to. Dalanan uwat, lah ngoten nggih. Iku duduk sirah, iku bokong, akhir diuter ngoten.
Kalimbok, tapi nggih sontok suwi. Sing jelas saged. Lho Pak Bu, orang babaran bayi itu lebih baik normal daripada operasi. Sebab operasi ku mesti urat ono sing diputus. Enak Pak waktu babaran metune gak kroso, tapi habis itu. Menanggung resikone sampai iki putuse urat weteng iki nanggung berbulan-bulan. Wis ta, aboto soro ya apa wat loro rasakno dhewe. Ya toh, iku wis resiko jenengan sebagai seorang ibu dan itulah nanti akan ada nikmat di balik loro iku ono nikmat. Nek pancen sampean iku wis kapok nyun sewu opo wis duwe anak loro sik hae maneh. Jarene wis kapok tapi kok sik duwe anak mah ikulah rahmat Allah ketika jenengan kali kula sebagai seorang suami istri ketika saat si suami iku duwe hajat nang sampean dilalekno lorone diganti Allah rasane nikmat. Ya niku tadi. Basa wis meteng ketok meteng ten waduh mikir. Biyen loro ya apa? Loh, justru di dalam nikmat di dalam susah ada nikmat. Sing penting ngeten dulur, berhubung jenengan sebagai seorang wanita kodratnya adalah hamil gitu. Maka ojo njagakno wong lanang iso hamil. Ya wis ae diterima tapi syaratnya cek gampang lancar iku mangane ojo aneh. Garwa kula sakniki lho Pak, nyun sewu, garwa kula. Mangane niku mboten aneh-aneh. Kaya bangsane pengawet pun dibuat. Bendina mangane iku barang sing nggih, sing langsung niku cara napa jenenge sayuran dimasak dhewe. Nggih, cara bumbune paling lombok uyah ngoten tok. Rasane piye? Anyep. Kaitan iku sami iwak pitik, iwak apa, nggih ngoten. Cara bumbu mboten aneh-aneh. Kaitan kula ngetutno ngono betah-betahno. Tapi mbasa suwe-suwe nih biasa. Kula ketemu riyaya nek ngeten iki. Lah, metu nang jaba tuku warung. Lah riyaya. Balik nang omah maneh anyep-anyepan. Wis mboten napa-napa. Wis Bapak Ibu rahimakumullah. Jadi siapa yang salah dan siapa yang benar kalau hati sudah manunggal terhadap Allah artinya cara wong Islam sudah mengahadkan Allah maka di situ mungguh Gusti Allah ya tidak ada yang salah tidak ada yang benar itulah namanya sifat jaiznya Allah cuman pertanyaannya mengapa sebab apa Allah meletakkan si A dadi wayang elek si B dadi wayang api iki ono asbabun nuzul jawabannya hanya satu apa man hadallah faminhum man hadallah wa minhum man haqqat alaihi dhalalah alasannya apa sebab Gusti Allah ngelakokno wayang iki wayang sing apik dan sijine wayang sing elek karena alasannya secara syariat adalah nyun sewu karena ketika saat Rasulullah menyampaikan perkara yang benar yang pertama bisa menerima yang kedua iki orangnya menolak akhirnya sifat jaiz Allah turun tes ya seperti itu berarti api elek iku mang dari golongan pertama yang sudah fana dirinya sedaya artinya ahadnya Allah berlaku bagi dirinya tapi elek api munggu sampen kali kula yang belum di situ mboten berlaku ngelmu oke, tapi nek gak praktek mboten oke. Ilmu apa yang ku sampaikan penting dan ini tidak bermanfaat tatkala jenengan mboten purun mraktekno zikir mekaten. Jam pinten iki? Jam 9. Nggih pun ngoten mawon godhoh gedang, godhoh telo, titik dang padha krasa. Kula piyambak minjing nggih makarya
jenengan ibu binjing bapak nggih makarya nggih. Ngoten mawon kita tutup dengan doa, mudah-mudahan segala apa pada malam hari ini Allah berikan terhadap kita ilmu, mudah-mudahan jenengan kali kula dijalakno Allah saged ngelampahi ngelmune wau. Lahumul Fatihah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, ya Fattahu ya Alim. Iftah lana bi futuhil arifin wa ila auladina wa azwajina wa dzurriyyatina wa ahli baitina. Nawwir qulubana ya Allah binuri hidayatika wa ma'rifatika wa ilaihim. Ij'alna wa ilaihim ya Allah min ahli suhudika fid dini wad dunya wal akhirah. Yassir lana ya Allah wa ilaihim min umurid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.